Kiraku kewetan citra marga rasaku hangantuh pijar krungu semaya elinga yen tak Kledang lakae bocahe teko tak
tenan kok. Sinden ki nek jek enom, bocah ya ayu. Pripun? Cilik. Jan cilik ning Toroke iki. Apa, Mas? Cilik Toroke. Iya. Lah ya nek amel ngono gedhe, nek sliramu ku ya ora mungkin gedhe. Bocah ayu, lambene nyigar jambe. Bapak, Pak Singge. Halo. Pak nyuwun pangapunten, Pak. Niki kula namung memuji kali adik kula. Niki lho anak didik kula. Alah. Spesial kagem Pak Haji Sugito, ugi panjenengan Pak Haji Awang yang dari Puncak Bogor. Diaturke. Bocah kok jan. Wah, jan. Ya. Bapak Ibu kang satu kinurmatan ngaturaken wilujeng sonten Sugeng Rawuh jengul menggawe kanthi sekeca sinaming laras campur sari mara tresna. Aja hati-hatimu wong ayu, wong ayu. Boten. Nek mung trimo disorak karo Erik aja hati-hatimu. Ora apa-apa, Mas. Aja kuwatir tak tumbaske jarik sing anyar. Tenan lho. Tenan lho. Rasah pati larang-larang sing penting kan iki Mas Ebro ki jan luar biasa kok. Ki malah keporo ki penggemar-penggemar beratmu ki langsung lho, Mbak. Mbak Retno, Mas Tarno Tania Jaya, Sugeng Sonten. Ki Mbak Ira lho. Mbak Ira, oh iya, Mbak Ira. Mas Setiono 1978. Wes jan Mas Udi, Mudiana. Mbak Puspita ada enggak? Mbak Delpus ki mesti no hadir no. Iya. Mbak Mas Resa Widodo, nggih, mengke diaturke kadung tresna. Monggo.
Prap tidem kekayon jagat kadya kinuncang ilanging jaman rame ilanging jaman rame jaman sepi anane manuk mabur ing ungkuli langit ngupati sarining pati patang werna panggodaning laku putih abang kuning ireng iku wujude karep mat ya Pak Eniko to. ayo Nggih, mbok mriki to, Pak. karo salaman kono nyun berkah sing lanang seniman Jangan di belakang. sing putri seniwati kayane mlumpuk janji sabar lan ora kesusu Nyenggaki, Pak. klosone wis dikelar malah ditinggal turu yo hak Pak matur nuwun nggih. Dereng kenalan kok wis lah ditinggal. iya sliramu ki lagi nyinom ngono wis 50.000 Maksa, ngono ya, Mas. urung kok tekan rujak jeruke Alhamdulillah. swara suling kumandang swarane bagus tur prasaja ora neko-neko orang taring kudu eling sing Bapak kenalan Rien. Jan. Paring asma ngono ya Mas ya nek takon. Bapak namanya siapa? genah Pak Ari ngono tok Dik iki kok ya Bapak lali genah Ari, ki mau nggih. sing ngekek ning nggon ngono kok ya kowe iki kok ya karo Pak Ari kok iso lali iki lho Iya aku. lah iya sliramu ki tak tepungne karo Pak Ari mbok menawa besok nanggap campur sari ki Pak Nggih. nah sone nggih sae nggih to campur sarine nggih gumyak Niki bos Lah, Pak, nggih. ngeten-ngeten niki bos. nggih kula bose bogel nggih kula niki monggo nanano Ke
ati sekedhik mawon. Monggo monggo. Nyun berkah ya Bapak. Amar malam minggu kutha Solo pancen rame iyo iyo Jogja Solo kota putus miati. Magelang iki piyayi budaya kok, Dik. Nggih, leres. Tenan kok kono iki senengane mat-matan, klasikan, ya toh. Percaya kok. Ya ade iki jumbuhke. Aja mlayu-jumlahi ning Sragen bae. Ya toh. Anu, ayo. Yo nentingi yo sing gendang. Wah, tintingane. Sing kendang iki kok ya. Ayo Erik rebape dunekke. Pinasu tapa sing gare klambil ijo aku klambil abang. Heeh. Apa kuwi klambil? Ya bejane sing tukang kendang, aja sok seneng silang. Silange apa to? Silang ki sok mrono sok mrene wi lho. Oh. Kono duwe kene duwe. Lho, Bapak Tuladan ki MC-ne iki. Lurus. Lurus siji tok. Alah apa? Siji ning kene tok. Ora percaya aku. Lho. Nano, monggo. Lah yo mike wae ora percaya yo. Hama tahu apa ki ya masuk ya pepet
neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan
gawe kuwatir onde tipoke tanpa teko mrene lungguh ing jambrak amung kowe papujanku aja lale wong matur nuwun ya Dik, mesti anggere pas bagianku pasti ngepos sinden kok cerdas pinter nadyan bocah cilik gede turuke tenan kok yen awan lali mangan yen bengi koper tuh